ki goleki nandi. Wis tak telepon ra diangkat. Halo. Kowe ki nandi? Kok modelmu saiki ngono? Iya, ora apa-apa. Betul lo dingerteni to. Ada anto tekan kene. Kowe nyatane malah sido. Rasamu piye? Apa? Kowe ndek yang anyar. Wis mantep sampean. Ora mikir ke aku kat wingi ngopeni awakmu ngasih lunga kok ngono. Oke, ra apa-apa. Yo. Ya jingan dipateni. Tele lho, modele saiki modele telepon dipateni, masalah urung rampung. Oke. Tak telepon maneh. Aku ra wedi. Jal kurang kepiye? Halo. Modele kok ngono? Hah? Kok tanpa pateni wae hawane. Ono masalah ki dirampung ki. Kajek putus. Oke, rampung putus diagre aku ya loro, Cuk. Aku ora kuat aku putus, Cuk. Ngono lho. Hargailah kehidupanku. Hargailah perjuanganku lho. Asuhi. Kono lunga-lunga. Ora apa-apa. Ono cewek mbak halo. Kono lunga aku soalnya kok. Ya wis nek pancen ku ngono kuwi. Oke, wik matur suwun. Selamat tinggal. Oke. Tapi bahagia cari lagi. Tapi nanti yo. Wong lanang aja kalah. Wong kalah aja kalah. Cara-carane ono kata-kata kipas-kipas cari angin, patah lepas cari yang lain. Oke, mangkat, please. Unine baden doaku. Ya lupa kok jenengmu. Aku ngedem-ngedem hatimu. Aku mempertahankan. Si pulau gitu orang nyambung gas tau ini bagi tuku siapa nyanyi lembah halo napa nek wis putus ya wis putus lunga to ramang kok ngene ramang cewek cek meneng ya wis nek arek lunga ya lunga rasa goleki aku meneh wis to ya wis nek bisa ya bisa ya aku ya wis bisa meneng ya krek tak lunga kono alah ya ikat mau kok nyoke ki lara atine ngerti ora nyoke tinggal putus oh pun jajar-jajar iki nyoke tinggal putus ya kudunya nyoke ngomong oh apa to nyoke ngomong ngomong ewe nyoke curhat nyoke curhat lho oh betul enggak esek ngono kuwi ngerti ora piye nyoke bar putus apa nyonggi ya nyoke curhat ya apa curhat kok ya nangis to aku ora tidur yo aku tak janji boleh sing gendang keteringane to iya oh iya Jreng ayo Lagu tahu. Yo iki genah cepet dang. Jeng. No ya Allah, ya Allah.
tau ya? Aku mati. Ngombe bodreksin. Energen. Ya oleh. Sing gawe lho. Apa sing bahane sing ana kanune? Apa? Susu sing ana segane. Sora gulone apa ora? Ana segane. Energen lho ana susu ana segane. Nyanyi sing kena aku ki Citro, nyanyi Citro sik. Dek, apa? Iya toh. Serius toh? Iya. Apa dia? Iya toh. Ini kena. Sik toh. Dek, apa salah awakku iki? Ora pas toh. Ora pas awakmu sepeda kok. Oh, baleni. Yo. Iya. Kepiye to kowe iki? Monggo lho. Baleni sik kena. Iya. Jreng. Apa salah awakku iki? Kepiye wong wis pas lho. Urung pas itu. Bel. Dek, apa salah awakku iki ketong reng. Tenan kuwi gak jauh ngomong-ngomong. Tenan yo. Tenan iki. Apa salah? Ora pas Petruk. Bentar ana ya. Iya. Ayo gue sik tau. Salah aku iki. Kowe nganti teko janji. Apa margo kanan urip urapat yo. Larat bondo secekaro uripku. Aku nelongso mergo kebacu tresno. Ora ngira saiki ne Citra. Wis samestine Piye to bala-bala iki? Minggat to. Aja goleki aku nih. Aku wis kadung loro. Ya wis matur nuwun pengorbananmu. Lu. Ini karepku. Fotomu tak delok abadi to. Ora pikir karo uripku. Loro. Aku nelongso mergo kowe enak. Lu kok ora mikir to. Lu kok mikir to kono lho. Lunggo, yo ora pantesan. Mripatmu ketok terus garepku. Mikir to. Rasane anakku ngerti mulai itu. Apa salah? Wis sate karo aku pinjam iku. Iki sana lucu sampe. Iki lho fotone. Ora iki. Saiki loro itu. Kowe ora ngrasa aku nek loro ati, Cuk. Kowe aku mau curhat karo kowe. Piye ana apa ngomong. Aku wis kadung loro. Ngene iki. Tapi ono kata-kata buat kalian semuanya yang nonton channel ini. Aku di kata-kata weruh debok warnane kuning senajan goblok ning iso eling, ngerti ra?
Ya ngono ku. Ono meneh ya kipas-kipas cari angin, pacar lepas cari yang lain. Ya ora bos. Mumet ya aku bos. Mikir, ngerti tak? Cinta-cinta kuasa adalah. Ngerti ora kowe? Yo. Ngerti. Telung sasi deh. Tapi ora apa-apa lah. Para cilik aku lu sing gede. Diginu-ginu. Aduh, mentul-mentul. Aduh, ya kudu ngono. Ayo. Ingat setiap perubahan manusia. Perubahan apa? Aku tuh iso. Luru aku. Oh iya. Dhewe ro kenalan sapa? Ijo jangkrik. Sapa? Sopo jenengmu sopo? Sapa? Sopo? Sapa? Ayo sopo jenengmu? Sopo jenengmu? Sapa? Sopo? Sapa? Jangkrik anjen. Sopo? Mbok. Aku ora ro. Wis ngene ae, aku wis kadung putus mau kalau agak nyanyikan sebuah lagu untuk kalian semuanya. Media lu. Oke lagi. Ya tak carikan. Cidro barang ucap lanang kok cidro. Cidro ki kudu lara. Nek ora cidro kudu lara. Ngono. Angson karepno bisa Amerika selawase nyomong Amerika tapi kelem maneh ceritane wis beda saiki ning Riko wis sing ana digondol wong liya angson karepno bisa Amerika selawase nyomong Amerika tapi kelem nrimo ning ceritane wis beda saiki Riko wis sing ana Riko wong liya. Ayo ref. Aku ora nyandai itu. Ayo gue nyanyi. Kelang ora nyanda. Lara rasane atiku lara kudangan dikawa wong liya dino sejogo Gila nganingsun iki wis kelangan kembyang angsun eman-eman lara rasa atiku lara kudangan dika wong liya lila sancoba ngalila kena masia apa angsun rasa masia apa angsun rasa atur semuanya aku sih Heran toh. Aku gitari ya. semua Rasopak. Oh iya. Cintamu gawe loro. Yen kowe ra gawe
aku cidro, aku ora bakal keloro-loro.